Cik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rinengga sagung pakurmatan. Sagung para tamu para sesekang sumangguti tan kantun boten kathah mekadang-adang kanipun ugi adik-adik ingkang kawula tresnani. Wonten ing kala dangu dalu punika kaos kadang saking sawetah marak sawan mali anggo ditawuti para saking ibu kasih pidhal ladan kurya wonten sejatiya sakaranyan anggere dampak wali matul kita pun anak anggere dawu Kurniawan Emirgi Savana dipun panikani dening Oroko Mas Gufron jile saking alatan majen padunya kerja karangnya tentram tasik atur lipur sagung pura tamu pura musbu kandia cagak lenggah raus penggali dumating panjenengan sedoyok pura tamu lumantara Savana tasik kinantenan Triwarang Gono tabun Triwito Awati kapure ing mriki kawula tresing kal mopo sedang tasih seserangan ingkang kawisan katelah juraganipun setri saking Savana wonten Mbak Ayu Lastri Savana. Wati kemegali saking kaladan Surakarta Adiningrat tasih ajeng kados kala wau siang Anjas Kita Rani ngatur ujing lan ngangkan sekecokan timar di mardikane pegale sinambi midangun sange para kadang-kadang campur sari ringis Savana satu bisi abdi